bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa dhannu alla malja'a minallahi illa ilaihi summa taba alaihim liyatubu innallaha huwat tawwabur rahim. Wa dhannu lan padha nyono sapa dheweke kabeh, khususe wong telu sing le ditampa tobaté keri, nyono ala malja'a ing yen to ora ana nggon nggo amping-amping, ora ana nggon nggo gandulan. Minallah nggo amping-amping, minallahi sangking bendune Gusti Allah, illa ilaihi kejaba mung maring Gusti Allah. Ae tegese ngalimu padha ngerti sapa dheweke kabeh, annahu sak temene utawi kelakuan iku lamal ja'a ora ana nggon nggo amping-amping li ahadin keduwe wong suwiji min sukhtihi ta'ala saking bendune Gusti Allah Ta'ala illa ilaihi kejaba maring Gusti Allah kanthi cara bitadurungi kelawan tadurruk. Nek wis ngono ki sumataba tumuli nampa tobat sapa Gusti Allah ngalaihim ing atase dheweke kabeh, utawa terdorong tobat ora nampa tobat. Ae tegese summa waqafa tumuli mitulungi sapa Gusti Allah hum ing dheweke kabeh li taubati keduwe taubat as-sahihati kang sahih al makbulati kang ditampa. Liyatubu supaya terus do tobat sapa dheweke kabeh. Ae tegese liyahsulu supaya do iso ngasilake sapa dheweke kabeh at-taubata ing taubat. Tapi dihukum karo Kanjeng Nabi kok pisan ra oleh diwori ro kanca-kancane. Hukumane wingi nika karo Kanjeng Nabi diplengosi, karo kanca-kanca muslim duja. Sing wedok kon mule ora oleh awor mule. Apa ora berat iki sing dawuhi Kanjeng Nabi kok. Wah kaya urip ijen kaya kesiksa. Nek wis ngono ki arep wadul karo sapa wong arep mara wae lawange ditutup. Gaco sing cetha dienggo panggonan wewadulan yaiku Kanjeng Nabi wae melih ngos. Wah, berat ijen. Berat nek iki berat. Akhirnya duwe penyono wazonu. Wah, wis ora
iso apa-apa randi sapa-sapa. Iki solusi terakhir playu karo sambate ming nenggone Gusti Allah. Ora ana nggon amping-amping saka bendune Allah, kejaba mung bali nenggone Gusti Allah. Jaluk tulung karo Kanjeng Nabi mlengos, njaluk bola-bolane do ngedo. Sambat karo sing wedok, wong sing wedok ora oleh ditemoni agi mulih. Dasare ya pirang-pirang minggu ra kei dhuwit ngopo nunggone. Mbok mulih. Ameng kapiran kok. Ngantek mangan ora ana sing dipangan. Saisane sing lanang ngomong lha muni yo engko nek ana wong ngeteri gek madang, lha gek sapa? Ora ana wong ewuh kok. Kok le jagake. Mula bener karo Kanjeng Nabi sing wedok kon mulih ki senenge pol. Senenge pol lah karang kapiran. Duwene ming Gusti Allah. Saat itu benar-benar wis randi sapa-sapa. Perasaane wis iki ming kudu bali. Sing iso nyelametke saka bendune Allah ya ming Allah dhewe. Artine iso nyelametke bendune Gusti Allah ki sing iso mbalekke kahanan kaya wingi uni. Kanjeng Nabi ora ngemoi bojo bali, kanca dulur tangga do nyayuki, iki mung kudu Gusti Allah. Kan terus duwe pikiran terdorong untuk tobat. Sumata bangalaihim. Ini pikiran terdorong untuk tobat. Kayak Gusti Allah ki wis segala-galanya. Iku kudu ming bali nang gone Gusti Allah, DP tadarruk marang Gusti Allah. Ben kahanan suasanane iki ora kaya ngene iki jan awor wong akeh ning rasane ijen, duwe keluarga ning kok ngopo-ngopo dhewe. Wah kesiksa banget lho, kesiksa banget lho. Awor wong akeh banget ning rasane kok ijen jajal. Lah ngejak omong rasa uri kok. Nggak omong terus. Ujo wae ben. Kak kula yo mbayangke nek ngono ki yo lara banget lho. Mereka ada tapi tidak ada. Oh ya radong deh nek kalimat ngono kuwi. Wong iki ana ning kiwa tengen ning ora nggubris sak ya kaya dhewe kok. Jan ora dianggep wis tobat wae karo Gusti Allah. Akhirnya terus bertobat karo Gusti Allah. Berawal saka memproklamirkan diri menyesal oleh nulayani apa sing dadi seruane Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ngejak perang gelem ora-ora temandang ning ora serius. Rodok nulayani nek diomongi ayo melu wong ngene dadak kokean omong. Nek cara saiki ngono, lah engko nang kono piye? Iki nang tabu kono iki kahanane piye? Kaya nang kene ora. Ayo ora wong nang kono iki arep perang kok kaya nang kene. Terus le madang barang anjak utakmu ming badokan. Mosing ditakokke ming le madang. Kaya kanca ngaji Senenan kuwi sesuk ziarah le madang ping pira? Walah. Wong ziarah kok sing takokke madang kaya tobat.
Senenan ya pengen ziarah karena kanca ngaji sing iki ziarah ana Senenan aku Pak ziarah bayat. Nah, pengine rak meng esuk menyang awan mulih bayat ya bayat. Nek men ra sepi ya ora bayat tok karo Jatinom dadi ronggon. Ngono kuwi. Ya terus mungkin nek karo Jatinom Le Madang sing endi kuwi? Wah. Kok Madang? Bebek nggone Pak Hadi apa sapa? Akhirnya cengane bebek. Wir agi sanggon, anggarane ping 3 je. Woe Madang. Dijak ngibadah sing dipikir selenco. Pikirane selenco iki gambarane kaya sing diseneni Kanjeng Nabi itu. Nek jak ngibadah pikirane selenco. Ibu-ibu ki biasa lho ngene jak ngibadah selenco. Sambel nobu selenco dipangan pora. Ora nyebai wis. Kok ndadak omong ngono to? Iki nek sing lanang cupet atine terus mepet meneng wae mbos. Kokean lambe iki kok. Aku dune nek sambelno bune pertanyaane rak sambel apa? Bawang, terasi, po tempe bosok. Kudune kan ngono lah kok engko dipangan ora. Sing marai angel ki sok selenco, karang jenenge ora jalur, perkara ki nek ora jalur wis mesti dadi mbubrahke acara. Mangeling-eling nyikapi apa-apa ki tulung dijalurke. Sebab nek ora jalur mbubrahke acara. Omongan iki ya dijalurke, aja denggokke engko ndak mbubrahke acara. Terutama bebojoan kuwi nek omong ki ora selengat-selengit. Dijalurke. Jalurke. Kula bengi ya omong ora jalur dadi. Aku ki ya mung ngomong wah boyokku kok rada rengkeng-rengkeng. Aku mung ngomong ngene, ya tak ra nyerak. Wah, lah ya ora aja. Kuwi ora jalur. Lah jalure piye nek ngono kok ya? Kok terus ya tak ra nyerak. Ora dadi nek ngono. Angel rembuke. Wejal mang pikir. Waduh, iki piye terusane? Ya upamane. Oh, alah. Ya Allah. Sabar. Ya menungso ya ora sempurna ya kadang kala ya sok sok kaya pecut. Suarane iki sok kaya pecut. Ku kadang kala. Mula sing paling sip niku ternyata memang kesadaran diri tentang ora sempurnane kuwi sing engko otomatis terdorong, termotivasi untuk liyah tubuh, untuk tobat. Iki ternyata ora mungkin biyen masalah sing jenenge menungso iki tetep kanggonan kleru, kanggonan dosa, wis kuwi. Permasalahane beda nek kita ora padha zaman sahabate Kanjeng Nabi. Ning nek nggon dosa ora tetep ajeg.
jujur maupun ora, ngaku maupun ora, per harine iki tayu mesti duwe dosa per harine. Rak nek ra dosa kuwi per harine. Gek kamangka sumberen dosa wis wah tenan ming 3 mripat, cangkem, ati. Wis sunderan kuwi. Mripat ngetke, cangkem muni, ati gemremeng. Wajib ngono iki. Tenan kok tambah kuping. Kuping kuwi kadang sok ra gubris ning angger muni mripat ngetke wis nyalur nang cangkem. Jelas kuwi. Sekali weruh jedet iki jeplak dies. Ha mbok nek ora otomatis kuwi. Weruh jeplak tes nyetrum mati. Ati jedul mbuh prasangka. Minimal prasangka-prasangka sing ora apik. Wangun kae yo. Kadang kala nek ra dingelmoni ngeten niku ki kaya udu dosa. Perasaane kaya udu dosa. Padahal jan dosa gedhe tenan kok isa-isane ngarani udu dosa. Hal sing lumrah, ayo lumrah saking kebangetene wonge. Dosa dianggap lumrah. Nek ora ngono ati sithik. Oh, kadang sok saka mata, kadang sok saka ati. Nek saka mata we luwes. Karena memang gegeret nafsu karo dihiasi syaiton ngetke weruh kudu ramuni we muni dilalai gara-gara ngetke weruh. Kancane ngaji nganggo gamis anyar ora perlu muni kuwi asline. Karo kancane menyang ngaji nggo gamis anyar iki ora perlu muni, meneng kowe ning ora iso mripat weruh kok. Mripat weruh kok kon meneng ora iso, akhire gandeng ngetke weruh iki jedet. Wah. Ngaji esuk anyar. Nih. Ngaji esuk wae anyar. Kok terus nyetrum ning sandine. Le anyar ngerti ra kowe lek. Dosa kowe kok ya ngejak kancane. Itu saya dadak ngejak kancane ya, kancane terjebak ditakoni le anyar ngerti ora kowe lek. Wis kancane terjebak. Ora lah piye? Anake iki rak mulih saka Jakarta. Wangune pol. Lah terus arak wingi terus dijak nang Mancasa. Awal-awale mripat iki. Wah tenan meremen raka. Terus dijak nang Mancasa. Dilalae sandinge yo jebul anu. Ming 11-12 karo sing sok senengane ngoneni wong kuwi. Len jawab ya terus rada gedhe kae. Mulih Jakarta ming Mancasan lho. Mulih Jakarta ming Mancasan. Ya sak mermerme taman bunga. Kok Mancasan, wes iki nek diterusé yakin mbok ngajine bubar bahane le omong isih kok engko. Terus kira. Kono urung titik, urung jelas, padahal ngajine wis bubar. Kono le ngomongke terusane mau jan urung titik, urung jelas. Wong mremen ra karu-karuan kae.
Iki sing saka mripat weruh nyetrum lambe wis njladrah. Dosa iya. Kadang saka ati sithik. Kadang jedule dosa ki sok saka ati berprasangka. Wah sing do ngono. Wong kula niki wau medun telat we atine wis do dosa kae. Kok ketoke akeh sing do dosa. Tenan ketoke akeh nek ya. Krasa ya aku yakin krasa. Wes. Pahit iki mesti. Ana sing langsung tok lek cetha kebiaran. Ana sing berprasangka sing rada ngawam. Kawanan iki bengi ngopo ya? Wah, wes. Hati saka prasangka jedul nyetrum nang lisan. Jedul nyetrum nang ayo maklum to ya mbok ya wis ben. Mesti ngono kuwi ngomong karo kancane. Sing ora seneng ya nama ya maklum ning nek kewajiban ngaji ki ya tetep wangun ketoke ra salah, mesti jenengan ngomong ngono kuwi rasane kaya ora salah kae. Dosa tak omongi. Ngayal senengane. Jan waton wong kahanan wong iso owah-owah kandhane iki boyoke rengkang-rengkang. Muni bengi ngopo mbahmu kuwi ya. Iki jan boyoke ra beres. Ngagi sambate we ngerti to jawabane ayo tak nyerah. Ini dosa. Mulane ket bengi nang ngaji Senenan kok dilale rembukane ya rembukan tobat wae. Ketoke dilingke Allah kon tobat to iki. Rembukane kok tobat wae. Ngaji Senenan ya tobat. Karena tiap hari ora jam-jaman mesti kepleset dosa do tobat. Nah Imam Ghazali ngendika kowe do tobat. Dan kudu paham tobat ki ora pisan. Nek ana wong ngomong tobat ning isih dosa kuwi padha karo ngece Allah. Kuwi kalimat-kalimat sing blondrokke wong sing marai wong itu ki terlena dengan dosa. Dosane pendak dina, tobate sing bener ya pendak dina. Kecuali nek jenengan bar tobat terus iso ngelola urip ora dosa ngantek tekan mati. Ane ngendi ana mbok jenengan urip ijen ning tengah alas wae dosa e. Mlebu ning sentong ora tau metu e dosa e. Rumangsane iki ora iso mula kudu pendak dina tobate. Salah satu mengawali ben termotivasi tobat ki sering mikirke dosa sing wis dilakoni bar kuwi terus ngakonono eleke wah ya elek tenan. Tetep elek tenan iki. Dadi wong kok ya. Dadi berawal saka jenengan mikirke bahwa dosa ki ya elek tenan. Berarti aku ki ya elek. Sip tenan duwe pikiran sing kaya katen iki sip tenan. Berarti aku ki yo elek. Nek wis ngono kuwi terus itibak ning Quran hadis. Qur'ane memotivasi kebagusan ki kena ngumbusak keelekan Qur'ane. Terus hadise tututono elekmu nganggo apik, mongko apikmu bakal mbusak elekmu. Lah kuwi terus direalisasikan.
Secara pribadi kula ki angger misalkan ngaji ngeten iki, ngatine minta niati wong bengi dosa, esuk-esuk tak busake nganggo ngaji. Wong ngaji ki diwajibke Allah berarti apik. Hal sing apik menurut Kanjeng Nabi ki kena nggo mbusak elek. Bismillah tak nggo mbusak dosaku elekku sewengi. Kadare pira sak karepe Allah. Engko ana peluang apik tandangi meneh, diniate nggo mbusak elek meneh. Ngono ora usah mikir ganjaran, diganjar ben ora ben. Sing paling sip ki mah kena nggo mbusak ngono kuwi. Ya ya menungsa ora sempurna. Ngerti-ngerti ya paling ora karek sithik lah dosane, nek nggon resik kae ya ora iso. Ning rak ming karek sithik, gek nek karek sithik sing apik akeh rak aman ngono ya, aman. Ora usah muluk-muluk pokoke angger ana keapian dregil lakonana niate nggo mbusak dosa. Nah wis niki sik. Terus sesuk muga-muga do diridani Allah. Do istiqomah ling ngaji, istiqomah ling ibadah, ikhlas atine, sabar atine, do paringi kanugrahan jembar barokah rezekine, bejo selamat dunya akhirate. Ila akhirih wallahu a'lam walhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.